airport. Oh, pertama kali aku numpak pesawat. Ini darurat, gawe apa ya? Gawe nek ana sik darurat kepise. Bandnya super luwung, masa manajernya sik luwung. Sayang lah. Sama, aku juga sayang. Sik ngekeke jeneng Endang, gawe wong lanang iku lak mek wong Sunda tok to. Endang Koswara Sunda. Berarti Endang Sukanti Sunda. Loh loh loh. Endang Sukanti Sunda tibanya. Papa aku nyuruh aku kuliah di Jerman. Jajere kauman. Loh, deket dong, Sam. Wes talak. Aku bisa tak power bohong.